Panjenenganipun para widodari ingkang sampun damyak-damyak pangombyong ing risang temanten kakung ingkang hangagem busana maneka warni ugi ingkang katingal hangagem busana sarwi kembar keparenga pangadi Wirapitaswara saged hanggantos salah satunggaling gangsa arupi gangsa kebuki. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pemuda sepuh aji sepuh kanthi jemelenggunging ungling gangsa kebugiro ingkang dipunaturaken pangadi Wirapitaswara Anugrah Music. Risang temanten saribit katingal kumlawi astanipun ingkang samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemuros dadaku ya dadamu tresnaku ya tresnamu manunggaling ati nyawijining ati panjenenganipun Mbak Fitri ingkang sampun kepareng hanya kete wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirta wening tirta sekar ugi ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra unggul donga ingkang sampun kepareng ambasuh tumangkeping astanipun kanthi tirta wening tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan mugiya risang temanten saribit ingkang lumebet lelungban anggenipun ambangun bali brayat bali wisnu mugi sak mangke dados keluarga ingkang rembaka dados keluarga ingkang tansah bagya mulya atut runtut ngantos dumugining kaken lan inen-inen. Senopati sak kembaran ingkang sampun kepareng sulih kembar mayang ugi ingkang sampun kepareng ambopong amondong wujudipun kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru ingkang sinebat kembar mayang keparenga panjenenganipun Mbak Fitri saged hamartitisaken risang temanten putri kenya ayu indah Tria Wulansari saged kepareng anjengku sumembah astanipun Pratondo risang temanten putri kenya ayu indah Tria Wulansari anggenipun bekti dumateng panjenenganipun keng Raka Garwa pepudayanipun pun bagus Dwi Saputra. Duh Kang Mas ngaturaken sugeng rawuh Kang Mas lan ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Sak sampunipun risang temanten putri kenya ayu katingal sumembah astanipun keparenga panjenenganipun binagus Dwi Saputra sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga padha pecah saknalika Pratondo risang temanten saribit pecah saking panggulwenteng Rama Pratondo risang temanten saribit pecah saking panggulwenteng ibu saged manjing jroning pribadi. Setelah kedua mempelai melaksanakan lempar suruh dan setelah kedua mempelai dibasuh dengan air suci oleh Mbak Fitri, keluarga besar dari Diva Pelaminan Tata Rias, dan setelah pengantin pria memecahkan telur dan pengantin wanita membasuh kedua telapak kaki sang suami tercinta, kali ini acara berikutnya kedua mempelai akan diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke singgasana pelaminan. Dumateng panjenenganipun Pangringga Wirapitaswara saged hanggantos salah setunggaling gangsa arupi kodhok ngorek kangge pangringing risang temanten saribit badhe kaboyong kanthi lon-lonan minggah wonten ing Sitinggil Binaturata.
kanthi jemlenggunging ungling gongso kodhok ngorek ingkang dipunaturaken pangati wirapita swara anugrah audio jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awyaji nempana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa sun tulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani. Ing ngarsa sun tulodo sak sampunipun Kanjeng Rama nampi wujudipun selindang kawung ingkang sinulam benang janing. Ngendikaning Kanjeng Rama, "Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu, totno lakune wong tuamu yo nggir." Ing madya mangun karsa madya ateges tengah risang tematen sarimbit ingkang kadherekaken panjenenganipun Ibu Sutarsi pinangka tuturi handayani. Anggenipun malaksana kang Rama dalah kang Ibu anggenipun amboyong nak tematen sarimbit saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh. Katingal lengkeh repepeh bebasan pindo singalupa. Setelah kedua mempelai diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke singgasana pelaminan, dipersilakan untuk Bapak Masirin beserta Ibu Sutarsi bisa untuk mendudukkan putra putri panjenengan di kursi kebesaran beliau berdua yang sudah dipersiapkan sedini mungkin dari keluarga besar Diva Pelaminan Tata Rias and Dekorasi. Setelah kedua mempelai didudukan di singgasana pelaminan, untuk Bapak Masirin beserta Ibu dan untuk Bapak Supardi beserta Ibu, nanti kami persilakan untuk duduk di samping kanan kiri putra putri ini pun panjenengan, karena masih akan dilanjutkan rangkaian acara berikutnya, yaitu berupa acara sungkem pangabekten. Untuk segenap relasi undangan beserta para pengobrol temanten dari pengantin pria sambil menyaksikan dan memberikan doa restu dalam rangkaian acara sakral temu temanten, dipersilakan untuk bisa menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan kepanitiaan. Sak sampunipun risang Romo Masirin dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Sutarsi. Duh Kanjeng Romo, ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Romo lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggir anakku cak bagus kelawan cahaya. Rumangsa kadodok rasaning atiku nggir. Wong tuamu iling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliding saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatine urip lan ngerti bekti marang wong tuamu. Anakku cah bagus kelawan cah ayu. Nanging sing dadi welingi tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalam Gusti ingkang murbenging dumadi. Setiap ada acara pernikahan, dalam acara sakral temu temanten dan dalam acara sungkeman yang saat ini kita saksikan, sepertinya orang tua tercinta kedua mempelai rata-rata dan mayoritas tidak pernah bisa membendung air matanya keluar. Sang anak tercinta tengah bersimpuh di hadapan yang tidak pernah kenal lelah, dan orang tua tidak pernah berharap, tidak pernah pamrih balasan dari sang anak tercinta kepada orang tua tercinta.
betapa mulianya sebagai orang tua tercinta. Sak sampunipun risang temanten saribit paripurna anggenipun ngaraksuan dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama was masirin dalah panjenenganipun Ibu Sundari. Tumete sing waspa bebasan tumete sing mutiara. Yen to kacandra panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kayata bebasan kajugrukan wukir sari kablebekan segaraning madu. Terpantau dari panggung terlihat setelah kedua mempelai paripurna melaksanakan dalam acara sungkem mangapekten. Nanti dipersilakan untuk Mbak Fitri bisa mengarahkan kedua mempelai bisa kembali lagi duduk di singgasana pelaminan, dikarenakan masih ada beberapa rangkaian acara berikutnya. Besar kemungkinan bahwasanya dalam rangkaian acara temu temanten dilaksanakan ada Jawa dan bahasa penghantarnya bahasa Jawa. Jadi buat Bapak dan Ibu yang merasa kurang mengetahui ataupun tidak tahu sama sekali apa yang kami sampaikan, mohon sekiranya untuk bisa dimaklumi dan bisa untuk dimaafkan. Rantaman adicara kacar kucur. Kacar kucur tetembungan Jawi ingkang ateges kacang kawak dele kawak. Wong liya dadi sanak, yen wis dadi sanak mugia nyanak. Tetembungan kacar kucur wong liya dadi sedulur, yen wis dadi sedulur mugia dulur. Dwi Saputra diabadikan bersama rekan-rekan fotografer dan diliput satu media video syuting DPS TV di Wong Pujogawi. Terpantau yang bertugas ada Mas Erwin, juga ada Mas Galih. Sak sampunipun paripurna risang temanten saribit ngleksanani tumapaking adicara kacar kucur ugi dahar kelimah dahar walimah. Ingkang sak mangke badhe kalajengaken ranaman adicara nek boten klentu arupi tasih wonten unjuk antirta wening tuwin bedah ingkung. Setelah kedua dumateng panjenenganipun sesepuh bini sepuh aji sepuh mekaten menggah upacaraning dawuhipun risang kemanten sarimbit ingkang kapandu panjenenganipun Pangadibusana Diva Pelaminan ingkang kairing kalian panjenenganipun Anugerah Audio Sound System dan diliput oleh media syuting DPS TV Wong Pujogawi. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh mekaten ingkang saged kula aturaken mbok pilih wonten kirang tatas titi sing basa. Iki crita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulure kabeh diundang
pamitan nek salaman ora kosongan kondangan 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 nyewa kemayo nyewa pinggan rusi meja kanggo jagongan kemai gawe payungan ora kene panas ora kene udan dina Setu kita sinoman dina Minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosongan kondangan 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 nek sinoman ngirisi bawang rajangi kacang ngonceki kentang ngirisi daging ngirisi ayam yuk masak nang jero wajan dina Setu kita sinoman dina Minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosongan kondangan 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 godhong pisang ya disuweki wis lemper ya bungkus koci dikukus ya digeneni wis mateng ya dicicipi dina Setu kita sinoman dina Minggu kita kondangan pas mangan kita pamitan nek salaman ora kosongan kondangan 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 nganten teko ya tengah hari diarak ya dikompangi nek mlaku ya ati-ati sithik-sithik ya diganggari dina Setu kita